Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadun wa alihi wa sahbihi ajma'in. Apa bakti nuhun kepada matur wonten ngarsanipun para sesepuh, para bini sepuh, kakung sepuhri sedayanipun ingkang pinunggi, para alim, para ulama, dalasan para bapak kiai sedaya ingkang mulya ing dadi ibu khusus panjenenganipun bapak kiai Haji Mukhlisul Amal saking jurang Bakungan, panjenenganipun bapak kiai Haji Hasan Asy'ari saking Gasak Mundu Sari Magelang, panjenenganipun Mas Kiai Rafiq Abdurrahman Nofal pengasuh pondok pesantren Mutadul Arifin, dalasan sedulur kulo ingkang sakdengan ingkang kinurmatan, segenap tokoh masyarakat, tokoh agami, Bapak Ketua RW Sekawan, Bapak Ketua RW Kagung, seneng dening para Bapak Ketua RT ingkang rawuh, sedayanipun ingkang kinurmatan, segenap wali santri, para santri, para alumni, sedayanipun ugi ingkang saged imamah, hadirin rahimakumullah. Lalu kemudian monggo salam-salam kang sami ucapaken raos puji lan syukur dhateng Gusti Kang Maha Agung Injih Maha Sang Hyang Taala ingkang sampun nesuaken kinugrahanipun ingkang ageng dumateng kula lan panjenengan sami. Temah wonten ing dalu menika malam Sabtu surya kaping 16 September 2023 panjenengan sedaya kula saged sami-sami anugerah wonten sasana menika kangge boten-boten alangan sedaya. Ing panjenengan raos syukur monggo sami-sami punika wonten kangge sedaya pirsani alhamdulillah rabbil alamin. Mugi kesupen lan boten bosen monggo sami-sami tansah mujakan sholat dan salam kangge boten njenengan apikan wonten kangge syafaatipun fitni wa dunya wa akhirah. Allahumma amin. Bapak lan ibu utaminipun datang Gus Rafiq telah menyesuaikan dengan keterbatan kepada untuk ini kelompatur atas nami pemerintah desa Burjo ugi mewakili menopo suwipun atur saking budaya ageng kalebet Bapak Ibu ingkang rawuh dalem menika inggih kanthi terselenggaranipun kegiatan pengawasan dalem menika dalam rangka hall panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mudin Sofyan ingkang kaping 8 saha miras pantes ngawontenaken pengawasan dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu Astu mas dengan sangat matur pun sangat derek mengenai bagio kanti kegiatan mereka. Ugi kanti kegiatan hall bagi memperingati mengerti almarhum Bapak Kiai Haji Mudir Sofyan. Kanti kegiatan mereka ugi almarhum tansah dipun tampi amal-amal ibadah pun. Pun tampi amal-amal kesainanipun
lampipun papanaken wonten papan ingkang saksai-sainipun. Papan ingkang langkung mulya tinimbang wonten ing alam donya menika. Ingkang salah singipun bapak lan ibu ingkang dhumateng dumugi pepanggihan dalem menika tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga insyaallah kanthi kegiatan pengawasan dalem menika saged nuwuhaken kesaenan-kesaenan kemaslahatan langkung-langkung wonten lingkungan ema menika dusun Karet utawi Karet secara umum Bundurjo lan Jurangobo lan kagem kesaenan para santri para alumni ingkang naos wonten ing pondok pesantren wonten Arifin menika. Bapak lan Ibu ingkang dhateng dumugi almarhum Bapak Haji Bidir Sofyan kagungaken sedaya ingkang husnul khotimah. Husnul khotimah, husnul khotimah. Bapak lan Ibu ingkang dhateng makan. Ingkang salajengipun makahitan kalian kegiatan pengaosan dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentunipun saking panjenengan Gus Rafiq dalam keluarga wonten tujuan lan maksudipun sehingga kanthi pengaosan ing mangke ingkang badhe medhar sabda wonten kalih pamedhar sabda panjenengan Bapak saking Windusari saking Budi Malih kok Windusari kalian Bandungan kong dimugi kula pansami saged sareng-sareng mendhet hikmahipun. Hikmahipun menapa? Terus kula nabi menika ingkang bagen kanthi pengetan hari ulang tahun tadi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika seperti halnya yang telah atau baru saja kita lakukan yaitu berganti 17 Agustus sama-sama kegiatannya dalam rangka untuk menunjuk rasa cinta kepada tanah air Nabi Maulid Nabi kagem menunjuk rasa cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kanti Maulid Nabi dalam menika mugi-mugi saged mengingat kembali ngimut-ngimut malih terkait dengan suri Allah dan Nabi kejujuran, kedisiplinan dan sapan dalanipun ingkang tunggalipun monggo sarang-sarange mangke sagedipun praktekaken wonten kehidupan sehari-hari. Ingkang salah sedipun kanthi kegiatan Maulid Nabi menika termasuk ageng momentum untuk meningkatkan semangat bersolawat. Nih buatan nih. Ini pas mulut nabi, langgar miki, masjid niko, langgar miki untuk solawatan. Ini dalam rangka untuk mendorong, memupuk semangat bersolawat dalam kehidupan sehari-hari. Harapan pun kami memperbanyak solawat. Bugi kula pansami pikantuk syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan termasuk untuk meneguhkan kembali rasa cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak lan Ibu ingkang dhateng menika menika pamatur cekak saking pemerintah desa mugi-mugi pamatur ingkang cekak saking menika mugi-mugi wonten manfaatipun. Nalika terlepatipun estu kula nyuwun agungane samudra pangangsami langkung kasaring pamatur mugi-mugi kula lan pangangsami kula ngajak monggo sareng-sareng tuntunaken Gus Rafiq dalam kagungan anggenipun asuh anggenipun didik para santri kula dipun paringi kegiatan lahir batinipun dipun paringi kesehatan dipun paringi kegiatan sehingga sakit sareng-sareng pemerintah memberikan kontribusi yang baik dengan mengeluarkan dengan output santri yang berkualitas. Bapak lan Ibu ingkang dan kehormatan mekaten wonten pangapunten akhir kala billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.